Assalamualaikum. Pak Dewat napa ngenten iki? Ngantos bayaran. Ngantos bayaran. Malming. Dalam? Malming. Malming. Oh iya. Sabtu-sabtu wayahe gajian nggih. Kula badhe ngajak main cabutan gratis. Oh, antet 100, antet 50. Tiangnya kathah nggih, satu orang 2 kali cabut non. Nggih. Nggih, sing estri riyen mangga. Sinten riyen lho. Sinten ngertos lah asal 100 lho nggih ta. Sing tarine niki Mas nggih. Nggih, taline niki. Bismillahirrahmanirrahim. Sekedap namine sinten jenengan? Rupiah. Rufiah. Nggih, saking mriki mawon. Nggih, saking kemawon. Desa napa niki? Jenu nggih. Nggih. Monggo jenengan. Permainan apa nih? Nggih, nyabut mawon gratis. Bismillah. Tarik, tarik, tarik. Malah sing kuat. Jambekan. 2000. Monggo niki ditarik nggih. Nggih, monggo malih. Tak piyake Mas nggih. Nggih, monggo dipilih-pilih mboten napa. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. 100. Tenan. 5.000. Monggo. Monggo nggih. Pak sinten niki? Samsul. Pak Samsul, monggo. Ale 100 sul. Bismillah. 100 saya mulai mangan bakso aku. Wih, 111 bakso. Aduh, 2.000. 2.000. Nggih. Nggih, monggo. 2 kali. Bismillah. Ya, 2.000 malih. Nggih. Monggo jenengan sinten namine? Muryati. Bu Muryati, monggo. Bismillah. Watake 5.000. Monggo malih. Lomba watuk. Alhamdulillah 10.000. Jenengan sinten Bu namine? Nggih, siap. Monggo. Dia kira mereka sate.